Jajake iki ketoprak sik lanang ngingin tenan iki. Ale nyekeli kok malah saya Aja. kenceng to peluk kowe. Ih, aku diterani. Kita ambil tenan lho peluk kowe. Wah, jan kowe iki kepiye to? Men bali rono. Cempluk wedi tenan ketok iki. Iki engko sik nguyuh ganti cempluk iki engko. Ayo sing hamil, ya bumil. Ya lingarani nek cara saiki. Bumil, ibu hamil. Ya. Rasa goyang wong bokonge pindah ngarep pisan. Sing nek ora. Iya. Wis nganu Mak, wis 6 sasi. 6 sasi? 6 sasi. Pun punjul, Pak. Pun punjul. 7 men. Nggih. Oh, wis tuwa kuwi. Ajeng 7. Wis bayi iki arep ngancik 7 malah tuwa, arep ngancik 8 malah 6, 9 tuwa meneh. Oh iya. Disregepi. Iya. Sregepi len napa, Pak? Kowe iki ora mbok piyai semene iki ngerti kabeh sing wis do duwe anak kuwi. Mesti anggere mrisake ro bidane, ayo bapakne ora keset. Ngono kuwi mesti. Iya. Mergo ora saruna kuwi nggo memperlancar nganu kok bidane iki. Persalinan kok. Iya, pancen ya ngono. Nek ana tenan kejadian pancen yo bapakne keset, persalinane sulit, terus akhirnya operasi sesar. Lho tenan kuwi ora, goro aku. Kula sik sikik gamping, Pak. Gamping. Nggih. Watuk terus metu ngono piye? Lagi umpama terus. Waduh. Ya ora mungkin ngono ki tetep nganggo proses. Nggih, tapi kaya meng mak prucut ngoten. Oh ya wis, ya muga-muga sesuk diparingi lancar, diparingi gampang. Bocahe nek wedok ya solekah, ya nek lanang ya soleh, ngabekti karo wong tuwa. Ngono ya Mak. Iya. Ngerti saben bengi dijak prihatin, bocahe ora tau turu, mbokne kluap-klaup saben bengi. Iya. Sok mbok menawa anakmu iso njunjung dhuwur mendem jero karo wong tuwa, sing dijaluk ya pancen ngono ya Mak. Sing barep lanang kaya gedhe banget kaya gedhe banget. Lemune ra jamak-jamakno. Iya. Ya wis muga-muga sing barep ya sehat, bocah iki ya sehat. Aja keset-keset. Heeh. Pokoke piye carane? Niki aja kekerepen ndak bocahe butak. Oh. Nggih mboten to, Pak. Kok butak? Ae dicothak-cothak saka ngene taktuk-taktuk. Wis rambuté ra tukul. Nggih sesuk dibutekke nggih. Ah iya. Sesuk anggere ceprot lahir kene iki resik. Wah, sip. Bapakne sregep. Lahir embun-bunane iki ketel. Ah. Genar ra tau. Lenjeng nek pun metu kula langsung foto, Pak. Oh iya. Tutuke aku rasaku aku. Iya. Ning aja kaya si Neti kae mbiyen. Lah, senengane beda atiku Neti iki ora. Tak tileki iki pas anake lair aku nileki bar tak kei duitnya iki sumbang aku Net. Nggih Pak matur nuwun. Ku anake nangis. Wah anakmu kenapa Net nangis? Dimi mboten purun ya Pak. Oh bocah iki. Ayo meneng. Ngono ra meneng tak keke Pak Seno. Ngono kuwi. Aku yang ngenteni tekan jam 12 to. Tak aku ora dikekeki tak genake piye iki? Keke aku Sidora. Wing guyon kok Pak. Wah, asem aku ya. Terus aku nglethaki ndase Lopez. Yo. Lagune apa, Mbak? Yo, iki nek sing iki akeh banget panyunan gubuk asmara iki. Sing aku sing disuwun kok Mbak Tatin. Oh iya, sampean apa? Rasa sing keras-keras. Ya, sing alusan wae. Lagi hamil. sanesen apa Pak niku? Apa? Sanesen apa? Ora ana iki. Ya. Apa layang pirang-pirang kok gubuk asmara kabeh. Ya. Lagi ngetren kok ya, Mak. Iya. Nggih, Pak. Ah malah bingung ta kowe. Wis apa terserah. Ya. Rengu nggih. Rengu ya ora apa-apa. Bawani ya. Memanise
saben bengi nyambut gawe kok ya iso meteng ya. Nggih saged, Pak. Ah iya ya, mbuh kok ya. Buntang manting tanjena ora dadi rawangun disawangke ora wangun. Wong sing jeneng kembenan ki wangune iki stagene kenceng, wetenge iso cilik apik ngono ae. Ha kuwi piye? Wis asal nular-nular rene. Aku sing nyawang ki malah bingung. Mengke kula joget sithik ya, Pak. Ora sah. Wis asal joget ngene-ngene wae ora usah diobah-obahke. Mumet bocahe ning jero. Agi arep makler kowe obah ngono malah bedabikan. Iya. Kang masih rodoh wong bagus. Ngene iki padha karo ndidik bocahe lho. Oh iya nang jero ki mula bocah supaya cerdas kuwi biasane nek miturut para pinter, para sing modern, sing teknologine canggih kon ngrungokke orkestrano. Kuwi merangsang pertumbuhan otak anak. Oh, kapa ngrungokke gamelan ulon-uyon ki merangsang pertumbuhan anak. Mula tenan sesuk deloken. Anae Orisai bendina jak ngrungokke uyon-uyon sesuk ceprot lahir metuhe pinter banget langsung. Iya. Metu jedot ki ora nangis langsung, "Bu, apa bedane?" Ngono langsung. Ya ora ono. Langsung jedheki ora. Gampang teman ambeh beda neno nenano neno monggo. Bebasan Thank you.
Iya. Masuk. Sip, kowe iki direwangi nggawa anake ngalor ngidul ya tuwajuh karo kewajibane ya, Nak. Iya, ya ngene iki wajib dicontoh. Ya karang ya piye meneh ya malah iya ya. Nyuwun ngapura, ya sesuk ndang 7 sasi iki ndang cuti. Lho kok emoh piye kok? Cuti demi kesehatan kok gedak-gedek ora. Iya, men anakmu ki sehat, 8 sasi 9 sasi ki nang omah wis. Iya. Karo ngenteni lek ing jabang bayi. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ya iki pamundutan saka Oh, wis diaturake. Ya, ki susulan kula nyuwun tembang gubuk asmara ingkang nembang Mbak Tatin, salam saking Bu Sumini. Desa Serpeng, Serpeng dan mie ayam Pak Min. Oh iya. Jalan Pandanaran 2 Semarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, Bapak Tumiran dari Pelayan nyuwun lagu Gubuk Asmara. Yo. Bakso Pak Kumis nyuwun lagu Gubuk Asmara. Assalamualaikum. Lan sambel kemangi. Oh iya. Diaturake. Oh iki catetan mau. Iya. Yo, diaturake. Ya, Tin, iki panyuwunan kowe kabeh. Ya ora syukune dadi artis sing ngono kuwi. Kudu tanggung jawab. Saiki mulai kudu belajar, ora mung belajar gubuk asmara tok. Lali janjine podang kuning, podang ireng kabeh disinau. Ya. Supaya nek disuwuni pamirsa ora gawe kuciwaning para lenggah, ya paning saya dhuwur uwite iki saya akeh ulere. Ha iya. Saya gedhe angine, Iya. Ya pancen ngono kok ya, Mak. Ayo gubuk asmara. Nggih, Pak. Nah, langsung. Ya. Iki amplope akeh banget, arep jaluk ora? Isine. Isine tak kekke aku ora nek. Nek amplope moh. Ayo sak isine aja kuwatir. Wo iki, iki sing rada kandel ketoke sing saka Serpeng ki mau, Tin. Iki saka Serpeng. Oh, alah 50 dilempit akeh banget. Ora kok, 200 ya. Karo sing nyuwun sambel kemangi mau 150. Ya, nyok. Nggih. Wis bayaran akeh kowe wis. Gubuk asmara nyok. Siap. Sakle ngecet. Heeh. Kok le ngecet? Ayo gubuke dicet sisan. Ya. Tenuwun nggih, Pak. Kuwi kaya Tenuwun nggih, Pak. Pak.
Nuwun nggih, Pak. Ya. Dengaren. Kok rumah saku suwe-suwe iki ora nuwun nggih, Pak ning nuwun nggih, Pak, luwak. Oh. Pak. Ya, wis lah apa-apa. Kok dengaren piye? Kabeh yo tak kekke mau sing wingi bengi ning Jakarta yo tak kon ngukuti sinden-sinden ki, sawere kukuti. Iya. Ha nggih sakniki kok bolong. Wah, ya. Wingi-wingi apa buntet apa? Wingi rada buntet e. Oh, iki senengane ora. Aku kan Lagi to? padha karo kowe, aku kan niru kowe. Kok padha kula napa? Ben bolong yo an. Maksudnya? Ya kowe ya lomo, aku ya lomo. Nah, Kowe lomo ngemenehi lagu, aku lomo menehi saweran. Ya. nggih, kudune ngenten niku nggih. Soale aku wis Napa? ternyata nampa saweran ki nek ora tak keke sinden-sinden ki cilaka no. Oh iya. Kok cilaka? Ya pokoke iki kesandung serimpet lakune iki ora penak. Wah. Terus aku manekung semedi. Ana swara dewa sing dumeling ning Karna. War ngono kuwi. Terus tak artekke, oh berarti Dit Sawer sing marai nyandung ngrimpet. Mula tampan ana ning nek kowe sesuk kuwi lemu nyanyi ora padha karo dhuwit saweran. Ya, tegese piye? Tegese kowe nampa saweran misalnya tekan 500 700. Ning lemu nyanyi ora apik, wah cilaka kuwi ngrekasake awakmu dhewe. Heeh. Kenging napa? Wah wis to, sandung serimpet wis to, percaya. Uripe ora tentrem. Ya. Karo bojo padu, heeh. Terus? Karo anak ra dipercaya, karo tangga teparo dirasani, wis pokoke sarwa ora kepenak. Ya. Nek kula mung sak derma nampani e. Lah ya le nyanyi sing apik mangkane. Disesuaikan ro kuwi. Nek kowe moh nanggung akibate ya apike didum wong loro. Oh iya. Ben nek sandung bareng ngono. Wah, cocok. Ngono Nek iki. kerungkep ya kerungkep bareng. Ora. Lah. Lah piye? Lah krungkep sik, kowe krungkep aku ora krungkep. Lah kok Nek baul nek krungkep kabeh. lah jare bareng wong loro dikeki. Nek percuma, kowe krungkep, Hah? aku ngene. Oh. Nek kowe ngene, aku krungkep. Pokoke kudu sak tundha sak bilik-bilik. Iya. Ngono kudune. Nggih. Tak nehi nggih. Pira? Lah mau pira? Aku mau 400 e. Ya jenengan 50 wae. Ora apa-apa tak tampani ikhlas. Ning aku sandung srimpete sithik, kowe oke. Iya. Lah kudune padha. Oh iya, 400 ya 200. Kowe sik nyanyi, aku sing mayang. Lah nek kowe apa kowe entuk sawer nek ora ana wayangan? Kok kowe arep nyindan dhewe ning tengah ning pinggir ningrong kono. Ora to? Ayo ora. Disawer apa ya? Sing sing ditanggap aku, kowe melu aku, kowe entuk rezeki, aku ya entuk rezeki ngono kuwi sah. Nggih, sah. Ning niku pun bacot tengen kula sing sesuk wae nggih. Ora apa-apa, sing sesuk ora apa-apa. Iya. Ya. Sakniki dimulai ya. Ya, silakan. Pakai bawa enggak? Pakai. Oh iya. Sinden kok mangsaku udah ora gelem basa Jawa ya saiki. Iya. Soalnya kemarin dari Jakarta. Waduh, mung dari Jakarta kok. Kali jenengan kok. Sombong ora. Oh, iki eneng ki anu panyunan saka Korea. Wah, iki kok iso tekan Korea. Di live streaming no. Oh. Nyuwun lagu Kadung Tresna, Pak. Nggih, saking Mbak Mita Ristiani. Oh iya, Mbak Mita Ristiani, nggih. Yo. Saking pundi? Korea. Korea apa Korea? Korea aja ngece iki lho. Piyaine iki wis apal karo awake dhewe, sok ngirimi apa-apa. Bahasane pripun nek Korea? Korea bahasane wah jan. Kowe arep ngisin-isin ke aku kowe. Mboten ngomong tekok lho. Bahasane iso ora basa Korea. Aku ngetes aku kowe padha karo ora. Aming Sakit Korea. apa? Korea iki anggere nganggo ngeden. Kok ngeden? Penting apa? Sing terbang apa? Ngono. Ditileki, Pak. Hah? Tileki. Tileki apa? Kok ngeden-ngeden kok nek metu lho. Kowe ki sinden kok jijik ta kowe. Sinden kok kaya petugas DPU ora. Wah. Aja kok kowe, wiyaga kowe tau kok tak udah pinter-pinter basa Korea kok tak takon, "Ayo gek mangkat." Ngusik.
lagi basa Korea aku ya. Dimulai nggih. Ayo. Nyingkar nyingkur. Lho iki ana pamundutan meneh. Napa, Pak? Fragmen. Oh iya. Fragmen Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Oh iya. Saking Pak Parman Wonosari. Oh, juragane Dele. Heeh, engko dicaosi. Ana dite ora? Ora iki wis tak gake kon. Lho katut dono 100 malahan. Ana 50. 50. Heeh. Tinggi wong pira? Loro. Kula oleh Solikin. Selawe-selawe. Wis ra apa-apa mbangane kuli. Sakniki nang mengke. Mengko nek bar gubuk asmara. Ya. Solikin wis latihan pisan. Latihan apa? Latihan fragmen kok nek nganti ora apik dite. Wah, pas lho nek ngawur pas gah aku. Biasane rak suarane tak dabling, mau ora nek didabling malah ora iso plus e. Rasa didabling. Oh iya nggih. Nggih, Pak. Aku ngono. Ya. Terus ya. Wiwi pane nyingkar nyingkur Neno lingsem yen mutan lelampahan kang Ki ana pamundutan fragmen meneh. Sapa? Sinten? Mbak Ayu karo Mas Kesban. Napa fragmene napa nggih? Fragmene ya rumah tangga. Tresna tulus. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Neno nenano nenano. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen
Ade. Ya. Nano neno neno nano. Monggo. Catetan sajroning Lah. Tak tak tak. Belang. Sampun piye urung ana pramene kok sampun. Ya. Ayo sing lanang kon ngadeg. Yo. Dapukane apa iki sing lanang? Sing lanang ki dapukane bagusan ya ora nyandak. Elek ya ora nyandak, ya wis pokoke sak kecekele pokoke. Ya gandeng panyuwunan. Gandeng manyunan saka Pak Parman ki lho maringi rokok sak slop. Oh iya. Engko tak bagi wong loro karo kowe kin. Tatin rasa wong ora udut kok. Ora apa-apa dikeki. Ayo rasa mau wis nampa kok kok ndremis banget to sindan. Ya kan kita jarene bersama-sama. Ra, bersama-sama piye iki ming karo Solikin kowe duwite iki Solikin kok tak keke Solikin. Mesake. Solikin cangkeme ombo semono kae iki. Malah arep nanti. Oh ya, turuk. Wah, iya. Iki dadi apa lho? Jar Piye to? Oh setan iki. Turuk. Menungso ora tatanan lho. Lah ngopo? Njaluk playon kok mengkon ngiri wong nguyuh. Lah kok bablas nang kamar mandi. Muga-muga kejepit rit. Wong urung sida kok wis kepoyoh ya. Lah iya kok ya wis ben nengke wae ditunggoni nang kene ya. Arep mlayu nang ndi kae. Arep endo karo kenyataan kae. Ya. Wis. Rasa dibitet. Napa nek ta? Lah, Iya. aku tahu nguyuh ngono kuwi didelok wong nonton. Dibengok saka njaba, kok dadak digoceki abot napa, Pak?
Aku yo meni. Ah. Lah nggih to kok dadak dicekeli lho. Kok abot. Ya. Ta gentra. Ya. Dapuane gentra. Engko atatin cempluk. Oh iya. Ngono ya Mak iya. Suwun iki nyekel dikon iki nek ora tak paru ndak bocah selak nesu engko. Ya dibuka sikik. Panu jenenge paringane Pak Parman Juragan Dele. Oh iya. Ah, loro. Tangane ra kuat ya nganggo untu kok. Ngomong ngono kok ora kuat lho, kok mau tak bukake. Hah? Aku ora omong kowe. Nek kowe omong tak bukake apa? Nyo, aku ya ngono. Lah mau kok ya ora omong nek ra iso buka. Ora iso arang singset e. Ya piye carane? Ora iso kowe. Malah nganggo bukake ngawur iso antuk. Kebarut-barut barang. Apa? 5 pas. Ya, aku 5, Solikin 5. Kowe wis duwite. Nggih. Cepet, Kin. Oh, wedhus ki. Iki lho lagi iki lho, tenan tak setrap sesuk. Medun langsung arep tak tonyo. Aja mesake. Kon gelis kok. Ya. Wah, jan setan tenan kok cah siji kae. Iya. Wis gak munggah. Wah, ora dadi iki ngono nek kowe kesuwen ngono ki ora dadi iki. Kok gek mulih malah. Golek wangsit sik paling ya. Napa lagu riyen mawon, Pak? Apa? Lagu Oh ya sambel kemangi sik, sambel kemangi sik. Sinten? Sapa sing anu Mbak Ayu, Mbak Ayu? Ya. Kowe nang kono wae rasa lunga lho. Ngono kowe barang kok nguyu ayo. Bubar ra sida nembang. Iya. Dampet sik. Heeh. Ya sambel kemangi sik diaturake. Nggih. Keng dalu, Pak. Ya. Sambel kemangi Mbak Ayu. Ya, Dibawani. monggo. Kamu di PHP ini ya? Iya, belum jadi adang minggat. Berani komon, Pak. Ya sambel kemangi sik, sambel Oh, iya. kemangi sik. Ya. Di bawani mboten? Nah, bawani apa? Anu ambiar mawon. Nggih. Ya kuwi ora apa-apa. Pas. Mangga, yuk. Kamu di situ aja. Aku duduk apa berdiri? Wah, wis mbok ora do omong kok cara ngono kuwi to. Lah, Omong-omong gembongan karo wong kulon Praga kok. Kamu di situ aja. lah aku duduk apa berdiri? Terserah lungguh ya karemu, ngadeg ya karemu, lungguh sik ya kena, sing ngadeg anu ayu ya ora apa-apa. Nggih. Duduk aja di situ. Oke, siap. Wis anggap kaya Nini Carlina. Mamyat mayun heman sawarane
lan kidul lor lan kidul alas anggar kang kalim yen lem yen belamyangan belamyangan Ya. aja aja takut sangga tanah India tanah India kumel taman Sarinuswan tara Ya, mangga. Ya. Sambel kemangi saka pamundutan saka Pak Kumis. Ya, bakso Pak Kumis. Mangga ya.
luar biasa iki. Ya. Iki mau sambel kemangi nadyan wis rada sauntara lagune ning nyatane penak dirungokke nok. Ya. Tur digarap rada sesek. Ya. Turuk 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 turuk. Wis gek omong iki piye wis ditabuhi kok medo meneng wae. Ngerti ceritane ora? Ceritane napa, Pak? Ah, mulane nek arep nyambut gawe iki ora nguyuh sik. Kepinteran iki nek pas kepoyo kuwi kok nek dadi ra kepoyo kowe ora kepinter. Oh, modar ora kowe saiki. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ora rasa nyuwun pangapunten. Ayo gawe wis. Anu apa jenenge gentho karo cempluk. Ya. Cempluk. Kuwi suarane sapa kuwi? Gento, Pak. Suarane gentho iki gedhe, gentho iki anak warok. Mbak Yu cempluk. Ngono kuwi kok cemplek. Atene dibandem sandal karo cempluk kowe. Bayu cempluk. Ngapa? Ora apa-apa. Kowe arep nendi, Pluk? Aku arep mulai. Minggir. Aku arep liwat. Arep liwat ngendi? Liwat kene. Ah wis tak jaga, Pluk. Lah terus ngapa? Aku kuwi jane ya wis suwe Ngapa? seneng karo kowe, Pluk. Seneng karo aku? Heeh. Kowe ora sadar diri apa piye? Sadar diri piye? Kowe ora ndek pengilon nang omah. Duwe loro, Pluk. Lah mbok ngilo. Ya engko sikik urung-urung kok ndang ngilo. Ya karepku ngene lho, gento. Ngilo raimu iki kaya ngopo? Ayo bagus to aku kira anake sapa, Pak? Ambo. Ben pokoke tak sekait genti kowe pokoke. Aku anake Ratu Punpa Dewa. Goblok ora. Iya. Aku kuwi anake Warok. Warok Surabangsa. Surabangsa, Pluk. Lah ya aku ngerti lah, kowe ngerti ora aku sapa? Ayo kowe cempluk. Lah Anake Kang Golo. Pernae piye ngono lho? Anake Pak Denggolo. Anake Pak Denggolo kowe kuwi rak Mbak Yuku. Lah kene ngerti nek aku Mbak Yumu kok kowe tresno karo aku iki edan apa piye? Lah nek jeneng Adi terus karo Mbak Yuki rak ya wis sak trepe to, Pluk. Ya ora. Gelem ya, Pluk. Mah, Ladene aku, Pluk. ya wegah aku ora seneng karo. Alah wong gur sedilit kowe kok. Oh sik rasa 10 menit, Pluk. 10 Kuwi menit. kok ngladeni kok 10 menit iki ngladeni apa? Wedang, Pak. Hah? Wedang. Kowe Pak. ganggu ngrujuk dasmu iki kok. Aku ngrujuk sirahmu, Pluk. Mbok kowe iki elingo ngono lho. Tak tuntun. Ngene ya, Pluk. Ngene ya, Pluk. Kene ya Yu. Ngene ya, Yu. Aku ki wis suwe seneng karo kowe. Aku ki wis suwe seneng karo kowe, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene. Heeh, ngono kuwi, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene kuwi memang apa? Pancen jam semene Pancen iki jam semene kuwi wis jame kowe bali kowe saka bali saka pasar, Pluk. Ah. Kok sik to sikilku kecubles paku. Kene tak tambani, Pluk. Ya nya. Ya gawa rene. Cek aku tak pindah ya. Ah, nyedak kene, Pluk. Ya aku aja cedak-cedak sithik wong aku ora seneng karo kowe lho. Ayo pelok Mas. Manesmu. Apa? Pelok, Mas. Wah, belok ya wis. Kok njaluk pelok arep ngapa? Arep gandrung Ayo kok. gandrung, Pluk. Lah aku ora gelem lho. Aku Jiat, jiat. Tru. Ya ora. Paksa. Ora nek jenenge wong tresno kuwi kudu nyawiji antarane lanang karo wedok, seneng karo seneng. Ning aku ora seneng ya ora bakal dadi. Mengko rak suwe-suwe seneng, Pluk. Ya ora, aku ketoke ora nek rupamu kaya ngono. Ya engko tak gantine.
diganti apa? Ganti tolo. Tengah ming tingil-tingil no. Harus piye? Ya nak aku mah. Kudu gelem. Ora sudi lah, aku ki Mbak Yumu lho. Ah Mbak Yu nek kaya ngono, Kaya ngono piye? aku iki ayu lho, Blok. Lah ya pancen aku ayu. Kowe ya bagus ning kaya tikus ngono iki nek mbok elinga ngono lho. Kowe kelinge, Sok. Pripun, Pak? Kulon kono gunung. Kulon kono gunung, Wetan. wetan ya gunung. Nah, Kidul gunung, Blok. Kowe tak Apa lho? Aja tak rudo paripeksa, Blok. aja loten mek-mekan. Aki sing asik lho nyong kene iki, Blok. Asik kek. kowe ketoprak kok muni iki sing asik iki piye? Wegah aku nek carane ngono kuwi. Aku gelem he, Blok. Lah ya gelem nek ya alon-alon ora kasare kaya ngono lho. Raras rumeng swara niro. Gelem ya, Blok? Tuh gelem, Blok. Ora Tak pepeke galengan lho, Blok kowe. Kang lam-lami joneng ati. iki ana dalane. Ya nek Blok. Blok. Sik. Iki ketoprak kok biayaan tekan dinding iki ngapa? Lah ngawur lho iki. Ngawur, lah jenenge tresno e. Tresno nek ngono kuwi ya wegah wedoke gila no. Kowe iki njalukmu apa to? Ya sing alus ora kasar ngono kuwi. Kowe ya rene. Sing alo. Rene. Wong ngurusi apa-apa kok wis Rene mek-mekan. apa, Blok? Ora ana sing Ya pertama ki halus engko ora kasar suwe-suwe. nganti kentekan gon barang kok isih nyemak-mek barang. Nyelempit yo gelem kok. Hooh. Panggunge nang kono ora tekan kene-kene. Saron gong nuting wi. Ajarene rene tak ngono ya. Diam ya, Blok. Asik lho aku ngurusi barono. Kowe ro kang dadi ati. Gur mepet kene iki lho. Mepet kene iki lho. Ya. Sajake iki ketoprake sik lanang ngingin tenan iki. Ale nyekeli kok malah saya Aja. kenceng to, Blok kowe. Ih, aku diterani. Kita ambil tenan lho, Blok kowe. Wah, jan kowe iki kepiye to? Men bali rono. Cempluk wedi tenan ketok iki. Engko sik nguyuh ganti cempluk iki engko. Tak kancani, Blok. Ngapa? Ya kuwi mau. Tanganmu mbok remek-mekan ngapa ta? Ah justru kuwi. Justru apa? Lir putri Ndara Wati. Gelem ya, Blok? Ora gawe muringku lho, Blok. Ora sudi. Saya dodonggonku Gandro. Gelem ya, Blok ya? Mbok ora kasar ngapa ta? Wis alus ana. Iki wis munggah mudhun lho dadaku, Blok. Nggonamu munggah mudhun ora, Blok? Rene ana arep tak tapuk sepatu kene. Sepatu apa sepatu, Blok? Sepatu karo sendal dadi sepatu. Kowe mergo kuwi jane seneng karo aku kowe nganti Ngomong alon-alon kok sepatu kok dadi sapatu.
Lah mau arep muni sendal kan dadi sepatu sendal. Sapatu. Kok tak tukokke rolas. Rolas apa? Rolas siji. Rasudi memang seneng karo aku kok mertu kok sandal. Lah njalukmu apa, Blok? Jalukku patimu. Urung-urung kok mati engko rak mati dhewe, Blok. Ya aku ora seneng lho, mbok kowe iki elingo. Kok dadi nggo sepatu terus ta? Aku ket mau eling nek aku ki anake Sura bangsat. Lah ya can bangsat kok kowe. Gelem ya? Mah, Gelem, Blok. aku jek eling kok. Ora kaya kowe. Aku yo ket mau eling, Blok. Ya rasa nyedak-nyedak. Angko ora dadi nek ora nyedak, Blok. Ya nyedak ora apa-apa. Nah, Nah aku arep rono. ronone ndi, Blok? Mbok ora menekan lho tangane. Gur tangan kowe kok. Gur tangan. Lah iya. Lah kabeh kuwi awale saka tangan lho. Lah ya pertama tangan sikik, Lah ya Blok. gak aku. Kok ora terus liyane? Mah, Ayo Ndek Mbak Yu Wong Ayu tangan yo kuwi bingung aku. Blok. Bangane dipek wong liya. Bangane dipek wong liya lho, Blok. lah aku mending dipek wong liya mbangane dipek kowe. Lho adine nyicipi sik. Wah, dalange iki ngapa lho? Tasah melu-melu. Wis sutradarane aku ora melu-melu. Ayo pengen apa piye? Hah? Sutradarane aku. Ayo tansah Ora sudi aku ki karo kowe mbok ngene. Nekat tenan sok iki. Nek caramu kasar ngono kuwi, aku ora bakal seneng karo kowe. Terus pengene piye, Blok? Nek jenenge wong tresna kuwi ora nganggo kekerasan. Kok ketoprak iki saka Betawi. Lho, oh iki blasteran iki. Lah ya aku kesel tenan lho Ken kowe ngawur. Lho kok kin aku ki gentoke. Lah ya gentok. Iki engko nek ora rampung diteruske nang ngisor lho, Blok. Ora sudi. Aku gelem e, Blok. Kah, Gelem ya, Blok. prek. Wah, kowe malah sing kasar saiki. Lah ya aku ora gelem kok mbok paksa lho. Iki ceritane iki aku maksa kowe lho, Blok. Lah ya ning aku ora gelem. Ya saiki ganti cerita sing kowe gelem, Blok. Ayo manut sutradarane kae. Suradane sapa iki suradane? Sutradara kok sutrada. Sutradane sapa? Oh, suradane sapa? Ah piye supaya diganti iki nggo neruske gandrunge kuwi diganti cempluk gelem apa piye? Niatmu ngono ta? Ana ditera. Ono. Ana. Iki beras wae beres pokoke tan. Kingko kowe rokoke solikin. Aku wis dak ganti iki Den Mas Subrata. Ane kok ngene kok Subrata. Ah, Ya ora wangun to. Wong raine kaya citakan roti ngene kok. ya ganti pemain. Rampung sik. Wah, ya wis. Legan. Legan apa? Delang tutung, Mas. Ayo, Mas. Legan. Napa? Kentongane pecah. Iya. Iki ceritane apa, Blok? Isih ngene mau apa ganti? Ora ngerti. Ana ditera, Pak. Nek ceritane ganti. Ceritane ganti kuwi. Kuwi teruske sikik. Cempluk dirudha paripeksa. Jempluk.
Kowe kudu gelem ngladeni aku. Ora, aku ora sudi karo. Nek ora gelem ngladeni Mbok aku. eling ngono lho, Aku sing ngladeni kowe, Pluk. Stop. Tuk. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak petilan dalu menika kasingget semanten awit pemain kakung dipun pendet polsek. Pun nggih, Pak. Ya wis kana apik simnya kok ken kok 5 wadah lho. Siap. Bangane kowe nyolong. Ya. Oh. Kanca-kanca pira ya? Rasa kanca-kanca sing nabuhi rasa ben. Oh, Mas Ridwan. Lho. Edan cah lumo tenan. Lirike. Heh? Oh, getere. Oh, wis. Wis ndak entek. Ndang. Oh. Wis. Loro aku. Lah aku ndi? Jaluk. Jalo iya. Mau dipaksa ora gelem. Rokok lho, udi kowe. Ayo engko sik udan kowe ra. Kacaknya. Lambemu. Bojomu. Kok bojoku? Ora doyan. Doyane apa? Harus dicopot. Wah, dekane wis rampung barang nyuk-nyukan. Ayo. Oh, ngarep medhu ning mbunange nyaut panganan. Iya. Kula sampun, Pak. Matur nuwun, Mbak Tati. Iya. Ayo teruske dhisik critane, Nok. Iya. Ki mau dienggo pamundutan. Ya diaturake saiki. Engko gara-gara iso disambung meneh. Oh iya. Lumbung desa pratani padha makarya. Ayo ayo kang oh balungane Mas yo atu tua terus Ayo di bunang tok rasa kesusu ayo siter bareng yo ayo yo ayo kang Nyatane lumbung desa saiki ya ning Karangpradesan ya sarang-arang banget do diunekke, do digunakake. Malah kula mireng-mireng kabar lumbung-lumbung ing sami mapan wonten ing Karangpradesan sakiwa tengen mriki malah didol dienggo barang lawasan. Maniman banget. Wong nyatane ya isih iso digunakake tur ya dadi tembang sing apike ra jamak-jamak kaya ngene. Lumbung desa pratani padha makarya, ayo di nutuk mari nata lesung nuliat ayo Kang. Nah, yen apal ora hafal aku ya wis cukup semene wae. No neno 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 yo monggo kula nyuwun suwantenipun Mbak Niwata Kawaca. Sapa sih? Nilanda. Ha?
Nadila. Oh, Nano, monggo Mbak Nadila. Wah, sinden jenenge Nadila. Kapiken. Sinden ki apike tuminem lho. Kanthi sinden Ibu Tuminem Tuminah. Bangun karo Jawa Nilanda. Ora kaya ning ya ben ya modern kok. Ano, monggo Mbak. Ya Datung untuk gendang. Bagong kok ora seragam dhewe bar panjat tebing. Oh. Nang endi? Nang kono. Weh, lah ya syukur olahraga terus men. Badan sehat, jiwa kuat. Arep tuwa ya iki nek sregep olahraga iki bakal penyakit-penyakit kentas saka awak. Ha iya, ning nek keset olahraga ya wis penyakit iki bakal tememplok dhewe. Ya bener. Apa ta bocah iki? Waduh, kuwi menyandang cara apa kaya ngono kuwi? Panjat tebing reng. Oh, pirang meter? 2 meter. Aku jenenge ora panjat tebing 2 meter ming melumpat kuwi. Kok panjat tebing iki sing dhuwur banget. Saka ngisor munggah ngingrong kuwi lho, panjat tebing, manciki watu-watu kuwi terus tekan iso tekan dhuwur kuwi olahraga tenan. Aku nek panjat tebing iki mau dhuwur-dhuwure. Amargane nek tiba lara. Oh, aku golek nek tiba ming glundung tok. Nek ndi le panjat tebing nang omah. Oh. Tebinge bojoku. Wah, caedan ora. Kuwi terjal lho, terjal ya men ngono. Kok ngono kok ora angel unggah-unggahane. Dadak rada meksa nek pas ra gelem ayo. Yo, iki neng destinasi wisata Ngingrong terus. Wah, nek Wanasari aja takon dosa terus. Akeh tenan kene. Iya. Mergo ngisor iki pancen akeh guwa. Oke saluran banyu sing liwat nang kene ya ming kadang kala wong kene iki nek kekeringan nek ketiga dhuwur iki le do golek banyu ayo tekan guwa-guwa. Iya ya. Ah iya. Ana sing tuku barang sak tangki 170 Wow. Ngapal lho. Loh, aku kerep lho Truk janjane nyumbang rene karo kanca-kancaku ngebrek. Oh. Nyumbang nang daerah kekeringan pirang puluh tangki ngono dadi ngerti regane aku. Oh, ya syukur. Membantu dulur-dulur awake dhewe sing pancen kekurangan banyu lan pas mawa ketiga. Ah iya. Ya paling ora berusaha piye carane supaya dibur apa piye. Ora metu. Wis to. Mbok le ngebor santi potol bure. Ya mung kene iki pegunungan kok. Kene diarani Gunung Sewu. Wo. Kowe ngerti lah ceritane Gunung Sewu. Kowe lah. Kowe ngerti apa ceritane Gunung Sewu? Wah, kowe kira ngerti sejarah, Tru. Ngerti kowe? Ngerti. Men prajurite Majapahit. Oh. Wedok kabeh. Cacahe 500. Oh. Dioyak karo prajurit mungsuhe Majapahit. Melayu tekan kene iki dipateni kabeh ning kene. Oh, wedok 500 kuwi mati kabeh. Weh. Ha ta. Terus dijenengi Gunung Sewu. Lho. Kusik-kusik kuwi kok lara-larae piye? Wong wedok 500 mati kabeh, nglekar kabeh. Heeh. Terus jenenge Gunung Sewu. Cah siji ra nggawa loro to. Wah, dadak mikir suwe banget. Ah, cah ora cerdas. Goblok ora. Ora kuwi gong sejarahe. Ah iya. Nek sejarahe nek gelem buka ya pancen ana tenan ning nek kuwi rak ming dienggo bahan-bahan guyonan. Ah iya. Ning raca-racae kok padha ya, Tru. Ah iya. Ora saka kene tekan wetan kono. Wetan ngendi? Wis pokoke wetan. Ngerti ku arahe wetan kok. Mlaku rono terus ki
raca-racake gunung-gununge ya semono-mono kuwi ya, Tru. Ora ana sing gedhe, ora ana sing cilik, kabeh kaya padha kaya kuwi lho sing aneh nang kono kuwi. Ciptane sing kuwasa kuwi ngono kuwi sing aneh. Iya, iso padha kabeh. Kaya raca-raca umur 30-an. Ha iya. Gunung karo 30.000 tahun gununge iki luweh. Oh. Oh lho goblok garang ki pikirane mengarep jenes wae kok. Ha iya. Karo nembang reng. Ha iya apa karo bal-balan. Nembang sing kepenak ya. Ana pamunutan apa, Tru? Iki nyoba Mbak Nilanda. Ya. Nadila. Wah, aku olak-walik kowe iki. Nilanda Nadila. Mumpung penonton iki oke, ayo Mbak, maju Mbak jumeneng ngetes mental. Ya. Semester piro iki, Reng? Aku ora ngerti. Yuk. Monggo, mboten napa-napa. Heeh, wis takon maju kok malah mundur. Ora dadi malah. Maju sithik malah mundur. Aja sok mareh bocah isih wingi sore ora. Semester pinten? Dik? Kula semester setunggal, nembe mlebet niki, Pak. Lagi mlebet wingi niku. Nggih. Oh, jurusan apa? Jurusan Karawitan. Asline saking pundi? Asli Tulungagung, Pak. Tulungagung, Tru. Wae lah. Tulungagung ki ya nggon seni, ya nggon budaya. Ora aneh nek bocah ya kendel, suarane ceplos. Heeh. Semester setunggal. Heeh. Putra seniman. Sanes. Bapake kerja napa? Bapake Jujur mawon. swasta. Hah? Swasta. Oh, swasta. Nggih. Oh, bapakne swasta. Ibune negeri. Heeh. Nggih. Takoni gaweane kok ming swasta. Oh, sajake ya bocah iki kadang kala so isin bapake nyambut gawe apa. Swasta ki apik lho, bayare gedhe lho. Nggih, monggo ajeng nembang napa sampean? Nah, bocah semene iki nek ditakoni isih gragap-gragap. Kowe mula ngaranono. Nek aku sing ngarani ya nek dhek iso. Nek ora, ayo memberi kemerdekaan karo bocah semene iki justru kudu. Ayo nembang apa? Yening Tawang nggih, Pak. Hah? Yening Tawang. Ya ning Tawang. Ya, Tawang Mangu wae, Tawang endi? Ya ning Tawang iki ning Tawang Lintang kok Tawang Mangu ora. Ya, Mbak. Sapa jenenge? Nadila. Nilanda. Nadila, Nilanda ora. Dibawani mangga. Ya ning Tawang ana lintang. Ya. Mboten sak kuwatir, Mbak. Santai mawon sampean. Nggih. Mboten sawedi. Heeh. Nomor 1 bagi orang seni, bagi pekerja seni, budayawan, seniman iku mental. Ya. Suara nomor 2, rupa nomor pira? Mentale apik, jos. Ya. Wah, kata-katamu kaya kata-katane sing rebab, mentale apik, jos. Heeh. Aku tak ganti sih ya, Tru. Ya. Iki seragam panjat tebing e. Ya. Ndak ora kembar. Oh ya. Ah, ngono ki rak kepenak dirasake lah. Bagong kok ucul klambi. Apa anune gatel e? Sios mboten, Pak. Sias. Malah nesu bocahe. Karang cah semono kuwi iki ya ora sabaran e. Sida ora iki ngono kuwi. Ana sing wis umure. Nek umure tua-tua kae menengke wae, klicak-klitik ya nengke wae men. Garing mbok men. Jabul. Mangga, Mbak. Limbo. Cahayu wong Cahayu aku ngenteni
kaya weruh rupane pasuryane mbake iki mumbengi nderek geter nggih. Nggih, leres. Oh, iya. Ayo geter karang sindene nom-nom e. Gampang dapusi. Ngono nek ngulungi dit karo nggo belajar ya, Nduk. Ora nyekel ditukeh-ukeh. Sing penting sinau dhisik. Nyo selawe. Rambe murah seneng ame. Ya. Sinden-sinden ki akeh-akeh ya Tulungagung, Wonogiri, Wonosari kuwi sinden apik-apik. Ha iya. Santakon war Tani janjiku eling raca-raca wetone SMKI kok ngono kabeh ya, Tru. Ya paling ngajari ngono kuwi kok. Ya ora apa-apa, ora mateng dhewe. Sona mateng dundo ya, Tru. Ah iya. Sumadat ras sing tias Ingsun Nimas ingsun mersapa Nimas ingsun mar sapa sinak bumi aja disambung ya. Tak elekke. Tangis. Hop. Ing tias. Oh, kuwi bahasane tangis sing ati. Nek kowe tangis sing ora nang kene. Nggih, Pak. Oh, tangis sing tias. Ngono kuwi saru kata. Tangis ing tias. Nggih, bedhot. Tangis lho. Tangis ora tangising. Heeh. Nganteni. Ora metu-metu lagi nganti nangis. Iya iso dienggo sangu golek dit terus. Iya. Arep mung saya ning Tawangana Lintang iso sangu golek dit kuwi. Heeh. Ha iya, yen ning Tawangana Lintang Nyedam Sari wis paitan loro.
Le macak wis wah. Iya. Lagune napa, Mbak? Yen entawa ana lintang, Pak. Yo jalan wis rampung nyambut gawe esuk nampa dit. Lagune saged napa, Mbak? Nyidam Sari. Jalan Nyidam Sari. Ah iya. Mula karo cah semene kudu ngemong. Ya ora terus didadak. Ngadeg, Mbak. Kula nyuwun jineman kandhek. Wah, bocah iso semaput. Iya ya, ora dong blas. Nyuwun jineman klambi lurik. Mongko dheke nganggone kaos blong. Ha iya. Ora gathuk to? Ora gathuk. Kowe tau dhisik? Ya. Ayo, Mbak. Jelas. Rangga. Ya, mangga Mbak. Dinjung dadke.
calon bocah dadi ya jogete ya wis kecekel ya suarane ya wis mengkari mernake to. Oh iya, ora pernah dhewe. Mernake engko anggere umure wis nyandak. Ah semester 1 iki paling ora lagi 18 tahun to. 19. Ya tambah 1. Ha iya. Ngono ya. 19 tahun. Ha iya, sunes ngancik 20 tahun. Wah, wis suarane ya wis dadi, jogetane ya wis apik. Nang meteng. Wo. Asra iso joget ta iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo gentenan. Ki eneng sing nyuwun kadung tresna, Tru. Oh. Sing kepareng arep nyekar sapa? Ya, sing rata. Dumrata. Dumrata tegese ndok ngangkrang. Krata, dum krata. Iya. Dum krata. Mbak Wahyu Krisnawati. Iya. Monggo katuran junemeng. Apa? Apa Kang junemeng? Jumeneng. Sepati ora? Iya, sepati ya. Ngadeg kok, Pak? Ngadeg kok ya. Kancane do ngadeg kok. Saya kondange we lengger semoyo. Mula iringane ya. Pak ra kulino ngadeg ya, Pak. Ora apa-apa. Kowe iki ra kulino ngadeg ning kulino ngedege. Ning saiki wis ora gelem ngedege. Wis ana sing ngedege. Oh. Ora apa-apa. Los. Ora masalah. Ya Mbak Wayu iki ya jenenge mbiyen ya anu ngetutke aku ya wis suwe banget iki, Tru. Oh. Nganti aku nang ndi ditutke, madang ditutke. Ngapa-ngapa ditutke mergo saking bektine. Oh iya. Ngaturke apa, Go? Kadung tresna. Oh iya. Rindu mengapa rindu Tantil mencrat lho. Rina wengi ngono kok rindu mengapa rindu hatiku tiada tertahankan. Garing ya resne. Karang lagu ndak itu enak banget itu. Iya. Ku menangis. Aku nek ruwae ku iso nangis tenan aku. Apa? Wah. Menangis kurana rindu. Apa bojoku rak ya lunga pirang-pirang sasi. Oh, nang omahku ya mangis sono. Ku bersedih, sedihku karena rindu. Aku melarat karena judi. Loh. Kok tiba kuwi? Beda ta? Beda. Dagelan entuk nang ngebese ditoke. Nyatane ya Der ya. Ha iya. Karang aku dhewe ya iki. Ayo kek jumeneng. Wis gringingen to sikile. Ndredeg, Pak. Hah? Ndredeg. Alah. Kaya lagi apa wae ndredeg. Wis lancar kok ndredeg. Tegese le nyinden ta terus. Heeh, Kang. Yo. Rindu. Ku tak antil dasmu lho rindu. Rina wengi. Kowe kudune ya muni rindu ngono. Dadi ati. Dadi tanpa mahar dahar mahar dengkulmu tanpa dahar tanpa
Mulane kowe iki nek arep nyinden sanguwa sing basa sing rasane semriwing-semriwing ki lho, yo. Pripun ta? Ayo ben ora ngono. Kowe tok emplo semriwing-semriwing ki. Kaya to kabulasi. Kepek. Kayung yun marang slirane. Iya. Terus mbokne sinom. Baik. Tansah kumawanging netra putrane pira, Gong? 3. Weh, syukur. Sing barep jenenge Sinom, Boyem terus apa? Boyem ki mbokne. Oh, mbokne tak kira nek anake. jero ati kadung Adung jero. tresno Tan liya dan liya hamung sirahmu. Sirahmu. Wah, ayo kleru catetane kok ya. sliramu Dikemah. satemah loro as Muni. Catetmu iki salah kabeh kok. Satemah loro asmuni iki loro lawak apa piye? Heeh ya. Mangga lamat wis katon tejane di brondong yen brombong ora di brondong katon mencolot mencorong aduh neno sinawang tanpa busana tanpa seni wah ya yen lamat katon tejane yen bom berangkaton mencarang aduh penuh penghayatan kaya makhluk sengut mimbuh patut nyata jatmiko nadyan bebasane kalingan kodon saember nimas katon ras kencatan rasa
apik to saiki wisan. Ya men tangane pergelangane tangan ki po tau cacat po ya, Tru. Lah ngopo? Kudune iki nek wedok ki nek ngene iki penak ngene. Nek kuwi tutup ngono ki. Mbok ngapa kok kulino anggreke mbok ngecekane kok tutup ngono. Tan lila genggang sarip. Ha iya. Ah mesti yo mangga. Bacaane sarwa asri sroga Sesuk kowe anggere gelem melu kae lho acara nang TV jam 4:30. Acara apa? Acara taman kanak-kanak kae. Joget kok ora padha karo irama. Ya wis ben kok ya. Jarene marapenan nek ra irama jarene. Apa iya kok? Weh kandhane kok. Deng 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 ngono. Malah apik nek irama malah apik. Iya apik tenane. Digaweke jam-jaman sing uki dadi bingung ayu. Heeh. Nganggo mengkeret barang awake. Santai kula. Kelingane diidak gegere barang. Ya, lanjutke. Nano nentrong tung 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 jleng jleng. Ngono ya, Mas Wahyu ya. Iya, iya. Bacaane Tuar.
Tang tang jreng jreng. Kaya ngebom. Kaya ngebom. Wah, seneng tenan aku. Iya. Semangat ya. Ayo urute sing urung ngadeg sapa? Prastiwi. Ayo. Ora gelem ngadeg glundung ke saka kono. Ya. Wong tua-tua ya. Seneng kancane do seneng enak. Waduh. Aku wis ngetokke percil. Arep maju kok. Watuke. Hah? Watuk. Watuk kok mangkat. Golek duit. Golek duit ra ngapa-ngapa kok golek duit. Galak tenan nek ora aku. Ya men kok. Watuk kok menyang. Watuk ki nang omah. Ngombe anu apa jenenge? Cabe puyang. Campuri apa? Lek. Ayo Pras, nembang. Bang tenggorokanku lara jane. Mau mbok rasa digawa tenggorokane. Lingsir wengi ning rasah bawa. Wah. Apa to bawa? Bawa lingsir wengi kok. Ya, bawa lingsir wengi piye? Lingsir wengi. Ati kula bisa nendra. Ora. Waduh gayane ora. Sing kon bawa sapa? Salah siji. Ya maju bawa. Kowe sing bawa Mbak Ayu, ora apa-apa. Anu Ayu, jenenge iki? Monggo ayu. Anu yuk Slendro yuk. Men sing ketoke sing peragaan Mbak Prastiwi kowe sing bawa. Kowe meragake lho. Slendro napa pelok, Pak? Hah? Sakarepmu. Pelok nggih. Pelok. Pelok, Pak. Men ketok penonton ki suarane Prastiwi ngedap-edapi. Ayo. Nggih. Renosa. Ora apa-apa kok ya. Bisa streaming kok soalé iki men. Dong Dikira ra iso ya. oh dikira ora iso. Lip sync. Ya. Sang saya ka rasa. Kok kaya ana sripah. Wis. Lip sync ya serius ora sembrono. Serius? Heeh, ya. Sang saya ka rasa. Terus. Gayane tati ditirokke, Gayane petake. Nene. Oh piye, suarane Prastiwi bengi ki elok to, elok tenan. Sak cangkeme merot-merot sampe tenan. Gonku sumandring sisihmu kok wis ora dhuwure kok jinjit-jinjit demen gedegling ora. Kaya walu ya.
Ora apa-apa kaya malah lucu kowe nek lip sync ngono kowe. Yen wis Madang. Oh. Ameng lip sync mengguk. Jajali kon bayar piro nek kaya ngono kuwi? Rena. Yo, Rena. Besok iki ra ana sing nyuwun. Prastiwi lambene obah to sing nembang Wayu. Tak goleke dit yo. Transfer. Enggal Atus. ratri yen kadulu suwe banget. Le muter-muter suwe banget ya yo ya. Aku suwe. Ongkek-ongkek. Wong tuwa dongkak-ongkak. Nono. Mong sliramu tanah liya dak Wih, ameng lip sync nglarani kancane sing rebab ditendang. tak tresnani lahir Oh, waduh nggo dolanan ayu asline. Ya. Lungiting apa? Lingsir wengi. Lingsir wengi. Oh, aku pinge ya wis. Wah, cilaka tenan. Mbok mau meneng. Malah kersa njombo ya aku. Ya. Lingsir kadang lara sambat sapa Rena wangi sing tak puji aja lali
Sing ana umure wis 50 munggah. Sen. Trembelane to. Piye. Sekarang ya Mbak Yu dadi wis ben ora kuwalat karo. Ya, arep tak penging wong watuk, wong ya dheke ya ora duwe pegawean liya. Nek ora tak penging, nggo ngapa nggawa wong watuk? Ora nyuwara ming cekrah-cekreh. Iya. Nek Ya gelem iso nyek-nyekan. aja, kowe iki nek gelem manut tamba aku malah njur mari. Apa tambane tak nut? Kowe ngombe apa tlutuh debok sesendok. Mari le watuk ya. Ya mbah. Ilang sak nyawane. Ya. Neno neno blang blang. Wes. Arep dibayar pira wong ya iso joget. Ya engko tak bayar kok ora usah. Saya mengguk to. Ora to ya. Suntik apa piye cengele? Iya suntik kok cengele ora. Waduh. Dike lebokke mik men dadi memelas. Dilebokke mik men kanca-kanca urunan. Sirkuler ayo jenenge we ya wong lara kok Gong lara apa ora macem-macem ana ya kae kok Bapak Semar kok nggawa bocah nom-noman sapa Gong aku dhewe ora ngerti takoni wae sapa sejatine iya yo di sowani yo lho yo Janeng yaning nalaka kadi langit Mambang pandepasulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur